Iya. Ayo ger lo urung sik dadarut ayo urung wayahe lo ger ale ngopo kok durung wayahe lha Mbak JB wong ramu lho oh ye ya Pak Yono matur nuwun kanca-kanca saking Batang Saren rawuhipun wonten dalem menika Kuda Patra Yuwana keluarga besar dari Kuda Patra Yuwana ya ger ayo Rod jos Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan kupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka ayo lo ayo mano Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan kupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh praja yo iya Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan kupuh ayo gero sora yang suwara pratandha siyaka nadya alam ayo Mas ayo not lo jajale ya iki lho dagangane Candra Putra Budaya dos ya ayo rayu tok era ya iki lo diaturke tari rampok sing barengno aturan winarang kanca-kanca bali rejo halo mriko Candra Putra ya ayo Rod
Tersenyum bro. Sesuk sik neh turun. Oh, lo. Gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane mimbu iluwase ake nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane mimbu iluwase ade nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo uda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa Ora apa-apa. Oh. Yo, ah. Yo, ah. Iya. Ayo ker. Ayo ker. Hop. Ora apa-apa ayo ger. La
sesuk prainot. Nah. Jos. Hop. Jos. Ayo war. Rome. Ayo padut. Sing penting aja keroyokan. Ayo guys. Kepingin bae nikmati saka pate gawang blendrak tori tempe sawara sambel mlandingan rasi dele tumpang kulo godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan nasi tapi ngantuk dipangan bengingan iso kopate murah meriah. Ayo ber sesuk pindah ber aku wayah mulo wayahmu ger bos Tak nyeluk bola ya.
Bro putra budaya. Oh, Sak donya. Tak ya la ra. Tak. Ayo ger gantian karo kancane. Long. Sopo iki? Ayo. Aku comok tenggak. Ayo. Ora tandok. Ambo jaya trata singa bero pranyo ta anggegi risi gerang tanaka nopi nandung netranya pindho gre ana watak ira kok siji karo kakak sumo lang lempamu wae. Awi tunanding sesama ayen lena kanapi lahi heka tanding yudha lan mami sigra mas padakno apa Ojo maju siji boko siji lara maju ya iki kasetet mami tarangane lo Satya bantane remukno aku ger. Aku lebok nongger.
Ayo mlebu angger. Ana pau gantat. Rahayu, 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 Rahayu Leskawa Durga medhak kala sirna. Ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng. Badhe ngaya jejibahan wontenipun caos dumateng para cikal bakal akal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Mojopanggung ingkang kawastanan nggih menika panjenenganipun Joko Slewah kaliyan Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo ingkang dipun panggeni kesenian jaranan Candra Putra Budaya nggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten Puser Bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh Hyang Demolodo kaliyan Hyang Kendil Wesi. Ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun caosipun wontenipun cikal bakal akal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika caos Mentri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panutan Segarwa Putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali. Wontenipun ingkung dipun wastani ayam. Nggih menika sageta ingkung sageta rukun guyub rukun wontenipun kesenian jaranan Sentero Candra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo. Ewondene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng
Muga sedanipun dipun paringi karahayon kawilujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika. Kawula sanget matur gunging panuwun tanpa pindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika. Wontenipun ambak-ambak singa bareng mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Maja Panggung Cikal Bakal ingkang manggen wonten Gilingan, wonten ing Masakan, wonten ing Besali. Sedayanipun ingkang dereng kula sebat kula nyuwun ngapunten kang sakathah-kathahipun. Kula warga saking tlatah Candra Putra Budaya. Mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule. Ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu-estunipun. Nuwun sewu, sewu nuwun, nuwun sewu, sewu nuwun. Bapa kawasa, mbok bilih wonten lepatipun kempalan ing dalu punika ewu selangkung. Muga tansah dipun paringi karahayon, dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun, anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika. Semanten ugi kula matur gunging panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika. Kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun. Mugi sedaya pinaringan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala. Ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Kirun pramila menika sedayanipun sageta lancar ing dinten menika saengga selaminipun. Semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya, kula sangat-sangat matur gunging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan sageta lancar rezekinipun, agung keselamatanipun, agung kerukunanipun ing dinten menika saengga salaminipun. Kula wonten ing ngriki manungsa limrah, mbok bilih anggen kula ngaturaken, anggen kula ngingklaraken punapa mawon kirang tata, kirang titi, kirang gamblang, kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun. Kula cekapi semanten rahayu, rahayu, rahayu. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ditata Sos. Ayo wera. Ayo kowe kok berangkang kowe. Aku belum. Aku setan aduh. Ayo. Oh. Mas. Hei. Oh, ya. Oh. Doi. Oh, oh, yo, yo, yo. Ayo pada ayo gerak maju.
Aku wis penak man. Wayahe turu man. Aku tak bubuk. Allah. Yo, Mas. Oh, yo. Das. Yo, Mas. Oh, yo. Mas. Lukirman kejuman la aku wis turu lho man aku wis giler man aku wis lilir man ayo Mas iya lepak so ojo banter-banter man aku turu man grebeken aku man monggo pinarak Mas Bajul. ayo Jul Teko ya wis bar. Hei. Ayo Jul wayahmu dadi macan Jul Iki wayahe dadi macan. wayah dadi macan Jul koyo nek pecut aduh yo Yo, Mas. Yo, kirane sapa iki ayo? koyo nek pecut Mas aduh loro aduh apa kuwi Sopo iki? Sopo Mas Tris? Gak roh aku sopo. Ayo yop, kowe surah, suwira yugi yop. Aduh, lepak. Oh iya. Mas. Piye, Bos? Ayo yop. Banter-banter man. Aku turu
beken mate. Aku sanggup pas. Hati-hati ya Le. Ayo lo. Ayo Jul, apa Jul? Iki ojek online di mana? Nut? Sepi. Yo, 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 yo. Ayo. Sancake ya wis kepenak lo. What? Lo. Salah. Iya. Yo. Sesuk ana penggawean lo Mas Tris. Sesuk jaga kesehatannya lho, Tut. Dia maneman. Aku selempoh. Agae caritane roro kembang sore. Mati bedak bedal membotorowo. Putrane sarira sapujae harta kaya medal resi esti bareng subuh. Ayo. Wele salah. Ayo gantian. Nomor urut selanjutnya. Luker. Nomor urut selanjutnya monggo. Saya turu Mas. Bukan Mas. Iki Bengok. Iki kekeselan bengok. Ayo, sapa iki? Ayo. Iya. Bae metu bae. Iya. Ketok pan. Peteng. Lagi peteng deh. Ayo. Tadi tentek iya. Sesuk jono meneh lho. Oh iya. Ayo Mas Sutris. Lasno. Dangdut kaya Dangdut. Ayo. Chandra Putra Budaya. Sesuk nanggapa lur. Sini. Aja lali lo Mas Gogot. Aku wis teler Mas Sutris. Aku kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Tut. Aku tak teko magrib Mas Sutris. Iki sing blendrang rasane. Bukan aku. Urip kayak kaya-kaya deh. Urip kayak kaya gini lho, Teh. Urip pisan penake kaya ngene iki lho, Teh. Ayo. Ara, kroyok. Wah.
Ayo. Toke kabeh. Apa liar terus. Oh, yo. Apa iki? Yo. Ayo pada. Ayo, sing nabung keselman. Ayo. Alah. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Ayo bel. Dadi bel. Abel. Ayo ron. Ayah murun. Iya. Ao. Lah, lebu. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Jaluk mangan apa ger? Jaluk mangan lengo wangi ya itu. Pak Lus wonten pareng dadi lho Pak Lus. Kosane dadi wonten pareng ber. Aku duwe penggawean sesopan. Sing kene ya dadi wayahe nyuwuk iki. Aku jaluk nyuwuk. Lo. Ayo. Aku terno mulih man. Ayo leha. Menyabel. Sik kurang bel iki bel. Bisa nangkep. Besok baleni maneh. Kabeh dadi. Kira dadi kira. Ayo. Aku jaluk serapat man. Tangge sangu mulih.
Aja kaya mangkono le. Pupune kancane banjir. Iki kok teles-teles ki ana apa to, Tut? Wong sabar kuwi kekasih Gusti, Tut. Sabar kok iki. Ada ucapan terima kasih sekali lagi dari teman-teman dan Putra Budaya buat para pedagang UMKM untuk pekan raya di pabrik gula Mojokerto untuk malam hari ini. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Sekiranya Chandra Putra Budaya untuk malam hari ini kemarin sampai sekiranya ada salah hilang yang disengaja maupun tidak, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita keluarga besar dari Gro Amburadul, Gro Audio Profesional Matur Nuwun, bangsa-bangsa YouTube bertolong dalam hati. Mengucapkan orang ini kita ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dari sampun kali pun atur pasukan dalam